love you. You are here in the press. Dugih kangge dherekaken suwanipun temanten kekalih serokalan sesarengan konjo-konjo arika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dan kemawon Bapak Ibu Dayo semua kebutuhan terlibat di Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam
ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Sholala Sayyidina Muhammad wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Khatami nabiyina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa sayyidina jibril wa mikail wa israfil wa israel wa hamal arsi wal kursi wa sa'irina wa hafidina wal malaikatil muqarrabin ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalikal ayati liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Winantu sagung ingkang kinurmatan nuwun kawula nuwun dumateng sanggyaning para sesepuh. Para binisepuh ingkang sampun lebda ing kawruh ugi dumateng para pundhen ingkang satuh kinabeten langkung dumateng sedaya para alim, para ulama. Ugi sadaya rama kiyai ingkang rinten telasan telu ingkang kula tangga mawon hasanahipun. Malikinipun konjuk dumateng pepundhen kula panjenengan Bapak Sarwono dalasan Ibu Sri Rahayu ingkang Habungati. Temanten kekalih ingkang tansah bagya mulya, ugi sedaya para pendherek temanten kekalih ingkang mijil saking warga agung panjenengan pundhen kula panjenengan Bapak Hari Sutopo ingkang mijil saking wengkon Sekar Hadiningrat. Ugi sedaya para pirawuh kakung sumawon putri ingkang hanggung mastuti dumateng pepayan ingkang utaman. Sakderengipun matur sakalangkung kathah sumangga sareng-sareng langkung rumiyin nambahi rasa syukur kula lan panjenengan sami wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kranten sedaya peparingipun ingkang sampun kaparingaken dumateng kula saha jenengan sami katitik rahayu sagung dumadi tansah kasarira ugi kajiwa dan panjenengan sekalian terasan kula sehingga sakit rawuh hangrawi undang nipun bunda kula panjenengan Bapak Sarwono dalasan Ibu Sri Rahayu nuninggih genipun nuhoni darwaning sepuh kepareng ngentas pitulus miwoho putra kakung ing rikalenggan siang piniko ngawontenaken tata cara Boyong Basuki. Ugi sakit dipun wastani priantun Jawi ing wengkon mriki biasane mastani sepasaran. Mugi punapa ingkang katuraken mangke saking bundin kula panjenengan Bapak Sarwono dalasan Ibu Sri Rahayu manggeo rarejo kalis ing sambikala Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Mugi sumangga saderengipun ati cara kala jengakan kang langkung kata Mas Hendri nyuruh wadali pun sekedap ya. Monggo dipun foto rumiyin mengke Mas Ringga keren Mbak Hita keparang lenggah ya. Sekedap mawon Mas Ringga ya.
Nunggu sak deringipun adicara anggen kula matur kamlung atah, semoga kula lan panjenengan sami maos selawat kunjuk wonten ngarsa dalem panjenipun Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanten kula lan panjenengan sami maos selawat ing benjangipun saged dados umatipun sehingga sakit manggih kawilijengan dunyo hingga akhirat. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Lanugi monggo sareng-sareng ndongaaken dumateng sirat moja temanten kalih kanthi barokahipun donga bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khair. Panjenipun Mas Ringga jelasan Mbak Fenita nggenipun jepur wonten madani beberapa agung saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Senadyan to sampun wulawali niat ingkang sae nggih Mas Ringga kalian Mbak Vita, Mbak Nita, niki dipun anyar-anyari niat malih nggih. Muga-muga nggenipun nikah nika saged to manggih katentreman. Niku bolak-balik nganyari niat niku langkung sae ngoten. Nggih. Nggih Bapak Ibu. Makaten niku kula wau kula nyuwun wedal sekedhap nggih niku ndongaaken dening Mas Ringga lan Mbak Fenita. Mugi-mugi kanthi jurung wudung lan pangestu kula lan panjenengan sami panjenipun Mas Ringga dalasan Mbak Fenita nggenipun nyebur wonten madani beberayan agung saged to mang nggih dadosa keluarga ingkang ayem ingkang tentrem. Gecak sakata dados judul donya akhiratipun. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Dun nggih monggo Mas Hendri saged dipun lajeng foto nggih tunggal mbeka setunggal. Dun nggih Bapak Ibu sedaya kemawon wonten mriki saderengipun. Saderengipun semoga para pirawuh kepareng lenggah kanthi martemarken penggalih wonten papan ingkang sampun kasamaptaaken. Misal malih Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang sampun kepareng rawuh kepareng mapan wonten papan ingkang sampun kasamaptaaken. Lan ugi monggo adicara menika enggal-enggal kawiwitan kapurwakan kanthi wawasan suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratis sayyidina wa mulla rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bila hajatipun Pak Sarwono dalasan Ibu Sri Rahya Allah. Bibarokati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Mugi kanti kulolan panjenengan sami maos Fatihah adicara mangke saged lumambah kanti lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Dunungi kangge kersane adicara kalajengaken mangke sesarengan nyu areka setunggal lagu. Monggo setunggal lagu sesarengan nyu areka nderekaken lagune punapa lali janjine. Monggo sesarengan nyu areka kalih jumeneng kersane mbiyen nggih kalih jumeneng rumiyin nggih. Sesarang midhangetaken nggih kanca-kanca nyu areka nginipun kepareng atur pangripun. Monggo kedalipun. Sweet.
Para ngatur panglipur wonten dalem boten sampun Bapa Sarwono. Tasik moco. Oh ngoten. Nggih, pun beres nek perkara enggak menyenggak mangke nek pun wayahe iki. Oh ngoten, iki dereng wayahe. Tasik moco. Oh ngoten, nggih. Monggo ditelaske tek marai mati. Jam-jamne kowe ning sampun pinarak rumiyin. Oh nggih matur suwun. Nek wis ngguri ngoten iku anu senggane aku wae ngono. Monggo kebareng lenggah rumiyin. Rumangsaku penyanyi iki jen tanpa ruang kok kendele mboten jambak. Pangapunten sedaya para pirawuh kakung sumun putri setunggal lagu saking kanca-kanca New Areka lali janjine sampun katuraken. Mugi ing pangajab saged dadosaken panglipuring manah, mugi panglipuring ati wonten. Kok nangis jenengan kapake Mas Hendri?
Sedaya kemawon kepareng lelenggan kanthi mardu mardikun penggalih sinambi adicara ingkang badhe kalampahan ngeten niki Bapak Ibu sedaya kemawon kepareng lelenggan kanthi mardu mardikun penggalih sinambi angrantu lumampah adicara ingkang badhe kalampahan ngeten. Dene nggih menggah tata cara candhaipun nggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawas sanging panjenenganipun Ustaz Saifuddin. San malih tata cara candhaipun nggone kawasan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawas sanging panjenenganipun Bapak Ustaz Saifuddin. Katur panjenenganipun Bapak Ustaz Saifuddin sumangga wekdal sak cekapipun dalem maturaken. Pengumuman nggih, pengumuman kagem sedoyanten kemawon ingkang rawuh. Di dalam pelaksanaan pembacaan ayat suci Al-Qur'an, segala aktivitas mohon diberhentikan. Ingkang saya perlu midhangetaken waosan ayat suci Al-Qur'an. Sembah nuwun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Minkum wassalam
wallahu wasi'un 'alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taksih kapireng wonten ing talingan menggah waosan ayat suci Al-Qur'an. Ingkang sampun kawos saking panjenenganipun Ustaz Saifuddin ingkang mijil saking laladan Demak punika tasih katelah adik kalian panjenenganipun Ibu Sri Rahayu. Mugi-mugi kanthi barokahipun wasan ayat suci Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala tansah maring ridhanipun malikinipun ingkang maos lumeberipun dumateng kula saha jenganika sami Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Inggih Bapak Ibu sedaya kemawon kepareng lajengaken tata cara cadhaipun menika pasrahipun Cirat Mojo Temanten Putri saking keluarga Agung Bumden kula panjenengan Bapak Hari Sutopo ingkang kinarya sulih sarira basisining atur. Semoga wekdal sak cekapipun dalem maturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'dah. Para sagunging tamu ingkang dinormatan. Monggo langkung rumiyin saderengipun acara dimulai. Nggih menika dumateng pada yang terhormat dumateng Bapak Sarwono saha Ibu. Kula minangkani talange atur saking adik kula, Eri Sutopo. Dados kula niku pernah masipun ngaten. Pernah Pak Poh saking mempelai berdua. Sadherekipun matur monggo langkung rumiyin tansah manku pujo mepapuji syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala dene panjenengan sedaya saged ngrawuhi wontenipun acara walimaturus ing siang menika. Shalawat wassalam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita lapsapatipun benjing dateng yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang satuhung kinurmatan, kula menakani atur ingkang kala tanggal 31 sampun kepas Dimas anak Mas Rengga kalian menika sampun dipun pasrahaken dhateng keluarga Sekar dhateng adik kula Heri Sutopo. Lah sak menika pancenipun dolanaken ngoten nggih. Lastani dolanaken. Menika nggih badhe kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Sarwono saha Ibu Sri Rahayu. Monggo
sami-sami digulawentah supados pengantin kalih menika dadosa pengantin ingkang sakinah mawadah saha warohmah. Allahumma amin. Lajeng to menika sampun nggih diwasa ya nggih pengalaman pekerjaan saged naik kekeluargaan mungkin lebih mawon nggih. Monggo sareng-sareng dipun kula wentah ampres saenipun anggenipun nyemplung samudraning bebrayan. Bapak Ibu ingkang tugas kehormatan. Intinipun dados pas kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim pasrah saking temanten putri dhateng Bapak Sarono dinten menika kula pasrahaken. Ngaten nggih. Nuwun kalau nuwun ya. Sak lampahipun saking wilayah Sekar dados mriki dalam keadaan sehat wal afiat antos doa artunipun dari keluarga mriki. Hamba bilih mangke sampunipun badhe acara napa acara sampun paripurna. Kula sakonco nyuwun pamit mugi-mugi kanthi pamit menika atas doa restu masyarakat mriki dateng dalimpun suang-suang dalam keadaan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Mangkaten ingkang perlu kita aturaken hamba bilih wonten kitalipun atur kawula menangka manusia biasa ngawut nyuwun ngapunten ingkang saagem-agemipun. Kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Cekak tur aos wijiliwin pangandikan lumantar panjenengan Bapak Dwi Priyo ingkang kinaryo basuh senen benatur saking budi kula panjenengan Bapak Hari Sutopo ngoten. Nggih kepareng lajeng kentoto carandhipun ketanggap wacana lung tinamben saking budi kula panjenengan Bapak Sarwono dalasan Ibu Sri Rahayu Rihayu Sri Rahayu Nyinaroyo dumateng panjenenganipun Bapak Saifuddin. Kunjuk dumateng panjenengan Bapak Saifuddin sasono pamedaripun sabda sak cakepun kawula aturaken. Pangapunten Pak Saifuddin kepareng nyarirani saking pundhen kula panjenenganipun Bapak Sarwono dan Ibu Sri Rahayu mangkaten. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah wala haula wala quwata illa billah. Wa qala Allahu ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ النِّكَاحُ سُنَّتِي فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. أَمَّا بَعْدُ حَضْرَةَ الْمُحْتَرَمِينَ بَارَ عَلِيمٍ بَارَ عُلَمَاءَ جُلَسَاءَ إِنَّ الْعِزَّةَ إِنَّكَ boten saged kawula sebat setunggal tun setunggalipun ingkang kawula cadhong doa barokah mauidhoh hasanahipun sedaya
para tokoh masyarakat, daya para sesepuh ingkang sami hadir wonten ing mriki majelis ingkang kawula hormati, langkung-langkung dumateng sahibul bait Mbak Yukuro Sri Rahayu kalian Mas Sarwono ingkang siang punika berbahagia, nggih punika nyepasari putranipun ingkang asma Dik Ringga kalian Dik Fenita, nggih mugi-mugi yo kanthi krawuhan panjenengan sedaya saged andedonga dumateng temanten kekalih supados temanten kekalih dadosa keluarga ingkang angsal predikat sakinah mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, ingkang pertama saderengipun kawula matur langkung rumiyin, monggo kita rasakan rasa puji lan puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang siang punika kita sedaya saged angsal barokah soho inayahipun Gusti Allah, saged makempal manunggal dadi siji wonten ing mriki majelis sak perlu tasyakuran nyepasari temanten kekalih kanti keadaan syihah wal afiyah biqauli lisan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat serta salam moga kita aturakan wonten ngersanipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang beliulah setunggalipun nabi setunggalipun rasul ingkang saged paring syafaat dumateng kita sedaya, lan mugi-mugi kita sedaya saged kaaku umatipun binjang wonten ing yaumil kiamah sakmangkeh, amin ya rabbal alamin. Wonten ing siang punika kawula badhe matur nggih angsal amanat saking Mbak Yu kula kalian Mas Sarwono anggenipun nampi panjenengan sedaya sak rombongan. Ingkang pertama kawula ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bihudzurikum. Sugeng pinarak, sugeng kudur, sugeng sedaya nganget-anget caaken sedaya hidangan-hidanganipun. Ingkang kaping kalih kanthi pengucap alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanti asto kekalih kawula amakili sedaya keluargi mriki nampi kanti atos asto kekalih bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kawula tampi kanti asto kekalih, kanti bahagia, kanti manah ingkang sekeco temanten kekalih insyaallah saking keluarga badhe nggulawentah, badhe ndidik, badhe ngarahaken sak sae-saenipun sedaya hadirin wal hadirat. Mbok pilih kathah kelepatan anggenipun nyambut panjenengan pasugata utawi hidangan sedaya ingkang boten meranani boten nyekecaken dumateng panjenengan sedaya kawula atas nami keluargi nyuwun gunging sih samudra pangaksami. Mohon cekap sementen kawula atas nami cekap sementen kawula anggenipun awakili saking keluarga
sanging Mas Sarwono kalian Mbak Sri Rahayu, sanging kaulo pribadi nyuwun gungisah samudra pangasami mbok pilih kathah kekhilafan kelepatan anggenipun kaulo matur. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wijang so gamblang ijuling pangandikan lumantar panjenengan Bapak Saifuddin ingkang kinaryo sulih sarira. Basusinane ampun atur saking pundhen kula panjenengan Bapak Sarwono dalasan Ibu Sri Rahayu mawon. Nggih Bapak Ibu duwanten kemawon ingkang sampun pikantuk pasugatan saking kanca-kanca sinoman paguyuban sineman Ngudi Rahayu monggo dipun kedapi kanthi mardu mardikun penggalih san malih dumateng sedaya para pirawuh kakung sumawon putri ingkang sampun pikantuk pasugatan saking kanca-kanca paguyuban sineman Ngudi Rahayu semoga dipun kedapi kanthi mardu mardikun penggalih ngaten kinarya nderekaken sedaya para pirawuh. Ini pun ngaturaken dedaharan kula nyuwun setunggal langgam. Dejal Mas ditindingi Mas, aku tak bawa. Seneng aku. Pangapunten ingkang agung. Lajeng rawuh Pak Agus, Pak Mantri dipun sekecaken. Nggih, ngoten niku. Nggo salah setunggal langgam nggih. Pamintaku nimasi doa se atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan kenggang sarambo lamun atuh caketing ati dasare sone kepenak BSR ijin saking wengkon pundi Mas Mas Deling yen cedak tansah mulat sido hasih tu sone tak singgo terus mundak di banter ke oh gak terge oh denger dan rumah saya kuasa iko ke yo pengertian saat dalutan biso nendro renggang kulo kumepyor pulut sayakti nek bu penyanyi mbak penyanyi iki biasane cengkok ora ngono kok ngono di pangapunten beda beda lambe niku beda nggih ngidang situasi be pra
yan. Mangke kasuwun berkahipun foto saking panjenenganipun Pak Asper, ugi Pak Mantri Agus, ugi sedaya jajaranipun Mas Ringga. Kranten panjenenganipun Mas Ringga niku salah satunggalipun pegawai perhutani. Nggih, monggo setunggal buka setunggal mangke kaaturan foto seserangan. Kawiwitan saking panjenenganipun Bapak Asper, rawuh Mas Ringga nggih, Pak Asper rawuh nggih. Nggih, kaaturan dereken foto mangke. Pangapunten mboten wonten seratan nun ingkang kula tampi, nggih mangke kasuwun. Kawiwitan saking pundi kula panjenengan Bapak Asper, nggih, ugi Pak Mantri Agus, ugi sedawanten kanca ruangipun nggih makarya panjenenganipun Mas Ringga. Ugi kasusul warga agung saking Sekar, paripurna warga agung saking Sekar mangke warga agung saking pundi kula panjenengan Bapak Sarwono. Katuran foto setunggal boko setunggal wonten. Yuk kanca-kanca nyuk areka. Monggo Kang Jumeneng atur panglipur. Beda nggon-ngonan Mbak nggih. Nuwun sewu saderengipun. Nggih. Paring asma sinten miji saking pundi? Kula Titik. Sinten? Titik. Titik. Heeh, genah lho niku bapa elingane penak. Nggih, penak Titik. Titik iki mandeg nggih. Nggih. Heeh, wis muga-muga sampean tansah mandeg. Mandeg kapane kuwi? Mandeg iki ya nggon sing kurang bener kuwi terus mandeg terus bali sing bener ngono. Rak ngoten nggih. Nggih. Bejo saking pundi Mbak Titi? Kula Temayang. Temayang. Kalih Buntalan, Buntalan. Ngertos Buntalan. Nggih, ngertos. Sampeyan kok ngerti Buntalan ngono kuwi? Ya ngerti ya, mungkin ngerti kabeh apa. Eh, ndek mbiyen kula tanggapan teng Sendang Buntalan. Nggih. Teng Sendang. Ngamen. Ngamen, ngamen. Tak kira tanggapan. Nggih, ngamen nika nggone Mbah Wo nika. Oh, teng ngene Mbah Wo. Heeh, mriku iwake kathah. Monggo dipun lajengaken Mbak Titi. Nggih. Daya para penderek temancen kakung kang bisa sing sekar
ngerasa jagat raya kaliko ono ukir lan samudra ora ilang memanise adu hati ati salawase Mbak Ea Ea ngono lho Mbak Ana Mbak Ana Ea Ea yuk ditelaske Mbak Titi nek ora dintekke pripun pitike mare mati pitike mati yuk ditelasaken naliko nira jenengan sarengi Mbak Titi ya, dijemput ya. Ngono. Apa lagunya Mas? Madiun Ngawi. Madiun duet Ngawi, ya. Dengan Mas siapa ini? Dengan Mas Deni. Deni. Iya. Asli mana? Asli Ngawi. Oh, asli Ngawi. Cak Nun Mbak Ali. Cak Nun. Asli Ngawi ya. Oh, jauh sekali ya. Luar biasa. Kene Ngawi aduh apa cedak to? Aduh, Mbak. Aduh aku ketok. Napa jenengan dereng ngertos Ngawi to? Lah nek ki ngriki nggih dereng to bapa. Oh ngoten nggih. Nggih, kula kan muter-muter lewate. Temayang kono. Iki tebi Mas. Monggo. Mas Deni napa lagu Madiun Ngawi. Thank you.
terima kasih dari Mas Denny satu tebangnya. Mas Denny gak lagi, nyanyi lagi. Masih ada waktu tau Bapak? Niki ngaten dawuh saking panjenenganipun Pak Sarwono jelang napa niku sampun manjing salat zuhur adicara kepareng dipun pungkasi. Mila niki sampun meh manjing wonten salebeting salat zuhur, panjenengan salat zuhur terus dumateng nika adicara kawula lajengaken nggih menika wasan donga kasuwun saking panjenenganipun Al Ustaz Saifuddin Sasono sak cekapun dalem maturaken. اللهم بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينك ما في خير اللهم كما علمت بين ما سيدنا آدم وأمنا حواء وألف بينما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخ وألف بينما كما ألفت بين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى بارك لهما في حياتهما بارك لهما في رزقهما بارك لهما في عقودهما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا عفو يا نصير يا لطيف يا وكيل يا الله وهم إلى فقوة والألف رحمة والنعمة والبركات والفدواء والفرج برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تتنا ولا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا فقرا إلا هديته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ويسرته وبركته الله يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا متقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بزر الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin makaten wasan donga ingkang sampun kawasa ing panjenenganipun Al Ustaz Saifuddin ing pangajab mugi Allah Subhanahu wa taala tasmakan ridhanipun malikinipun kunjuk sirat mojo temanten kalih lumeberipun dumateng kula sajengan kasami. Nggih katur sirat mojo temanten kalih Mas Hendri monggo katur ing wiworo ngajeng kepareng jawat asto pratandha adicara sampun paripurna. Nggih kula minangka pranata cara tartamtu kathah kathah kekeranganipun purwa madiwasana ugi mewakili ingkang sampun kepareng rawuh wonten mriki saking kanca-kanca paguyuban sinoman ngudi rahayu nggenipun atur pasugatan panjenengan kekiranganipun lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun lan sumangga adicara menika katut sesarengan kanthi kula lan panjenengan sami ngaturaken hamdalah sesarengan sumangga kula dherekaken alhamdulillah rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penari latar bae halo bapak ya Mas Priyanto tinggal pundi Pak Pri monggo ngaturaken tembang kalian kanca-kanca niki permintaan bapak sinten wau Bapak Jaiman Siman, alhamdulillah Bapak Siman micil saking Tlatan Ngawi dari keluarga monggo. Besar. Heeh niki Pak Ali mangke riyen. Lagune napa niki Pak? Kula mboten iso dangdut iki pun. Lha njak sagete napa niki Pak? Pangeten Mas. Napa tembange? Cinta yang tulus. Yang pengen goyang monggo digoyang. Keringete medal nggih Pak. Terus dadi sehat Bu. Kolesterol ya hilang.
asam uratnya ya hilang. Tapi nek teko omah ya krasane ya mbuh lho, Bu. Nah, berarti kita harus sering-sering goyang ya, Bapak ya. Sering-sering goyang. Oh iya, pasti. Menyehatkan jantung ya, Pak, goyang ya, Pak. Bapaknya kayaknya sering jogging, Mbak Ana. Kelihatan. Iya, iya. Sambil Pak Pri mempersiapkan tembang di siang hari ini, kita saya ucapkan selamat siang dua tamu undangan dan selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan dari keluarga besar. Dan siang hari ini matur sembahan atas rawuh panjenengan, memberi doa kepada mempelai berdua yang lagi berbahagia. Semoga rawuh panjenengan siang hari ini menjadi doa tersendiri. Monggo Bapak tembangnya ngatur napa niki. Mboten napa-napa sepenting saged ngrameaken ya yes. Kula pun seneng. Badhe nyawer monggo, mboten nyawer nggih monggo. Yang penting siang hari ini kita bisa meramaikan di kediaman beliau Bapak Ibu Yayu nggih monggo. Niki Bu Yayu yang punya hajat niki kanca sekolah Mas. Kanca sekolah gih. Waktu waktu SMA. SMA, kira SMP. SMA luar karena wujud kebersamaan. Wujud kebersamaan nggih. Kalau tak nyanyi kemesraan, gih cocok gih. Sekalian tapi di dangdut nih ini, dangdut. Kini dangdut nih gih. Buatan, gih klasik rumiyin. Yundangdut, dangdut ya. Monggo. Ini Pak Cari ini. Oh Cari Ibuti nih gih. Pak Cari babatan tapi. Babatan wah. Alhamdulillah Panggur. Babatan Panggur gih. Sekeng siang salam kenal dengan kocok-kocok. Monggo satu tembang. Monggo Mas. Monggo ibu-ibu, bapak-bapaknya. Ayo goyang di sini, Bu. Monggo. Monggo ibu, goyang tepriki, Bu, katane bapak biar sehat. Dikala kita duduk di tepi pantai. Ada hati membara erat bersatu, getaran ini hangatkan jiwa kita. Thank you.
Kemesraan ini dari bapaknya. Lelelelele. Bapak es encok iki gak iso balik, Bu. Nggih, terima kasih. Pripun, Bu? Atas waktunya Mas MC. Bangkane poka. Terima kasih sekali. Baik. Monggo, Ibu. Temane panjenengan ada yang lagi, siapa, Ibu? Heeh. Mas siapa dulu waktunya? Woi, hei, hei. Ora gak mulai-mulai. Satu kali lagi to, Pak. Wis, sok ben gawe neh. Gawe dhewe. Alhamdulillah. Sok ben tuku dhewe, tuku dhewe. Nggih, nggih, matur sembah nuwun. Matur suwun nyuwun sewu, Bu Ayu, nggih. Nggih. Tentunya di kesempatan siang hari ini saya ucapkan terima kasih teman tahu dari teman waktu SMA ya, Mbak Ana. Iya. Teman dari Ibu Ayu yang siang hari ini udah hadir. Melihat ya, mungkin ada pernikahan. Ada lagi Mas Eko ditawarkan lagi. Ini mau pulang, Mbak. Oh, mau pulang. Mundur. Iya, selamat jalan, selamat sampai tujuan. Hati-hati di jalan ya, Pak. Alhamdulillah bisa rawuh. Bisa rawuh di Desa Bogol. Tentunya ya. bisa merawuhi undangan beliau Ibu Yayu yang lagi berbahagia di siang hari ini. Semoga ya. Ibu Yayu selalu sehat. Tentunya amin. Seperti yang diinginkan dari anak-anaknya ya. Heeh, niki udah ada lagi. Injil. Permintaan lagu Bapak nggih. Kerinduan. Kerinduan. Oh nggih. Tapi bapaknya ketinggalan Mas Eko. Bisa warna penyanyine paling Pak mau. Halo, Bapak ini yang minta lagu kerinduan jenengan pripun? Sing ngaturaken tembang. Hah? Tunggu to Pak nyuwun lagu niki dereng di. Oh niki saking kula mawon. Alhamdulillah. Wis karo nanti Mbak Titik utawi Mbak Ana monggo. Kerinduan. Spesial di kesempatan siang hari ini buat bapaknya tadi yang udah minta lagunya kerinduan. Thank you.
Jawa.